Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sampunipun bab ghusl, bab adus kita lajengaken bab tayamum. Tayamum niki ya saged dadi gantine ngilangi hadas cilik, saged dadi gantine ngilangi hadas gedhe. Soale praktek tayamum niki dalane darurat kepepet nalikane ora ana banyu utawa permasalahan yang lain yang terkait dengan apa ingkang wonten ing awak umpamane lara mbah napa di alternatif tayamum. Bismillahirrahmanirrahim. At-tayammum utawi iki iku bab mertelakake tayamum. Soal ma iku apa at-tayammum utawi kang aran tayamum. Jawab bahwa utawi tayamum iku mashul wajhi ngusap rai. Wal yadaini lan ngusap tangan loro. Lah ngusap piturabin kelawan nganggo lebu tahirin kang suci. Badalan halih dadi ganti anil wudhu saking wudhu awil ghusli utawa adus di al-jumalu ba'dan nakirati sifatun wa ba'dan ma'rifati halun. Badalan halih dadi ganti anil wudhu saking wudhu awil ghusli utawa adus. Pertanyaane apa sing diarani tayamum? Tayamum niku mashul wajhi wal yadaini. Mengusap wajah dan kedua tangan dengan menggunakan debu yang suci. Badalan anil wudhu'i awil ghusli dadi ganti saking wudhu utawa adus. Kene ngajeng kula aturaken niku minangka saged dadi gantine wudhu, saged dadi gantine adus, saged dadi gantine nggo ngilangi hadas. Fungsi nggo ngilangi hadas cilik, nggo ngilangi hadas gedhe. Niku jenenge tayamum. Sing diusap namung wajah kalih tangan kalih. Soal kam furudhu tayamumi kam iku pira furudhu tayamum utawi pira-pira fardune tayamum. Jawab furudhu utawi pira-pira fardune tayamum iku khamsatun ana 5. Rupane aniyatu siji niat. Naqlu turabi loro mindah lebu. Dipindah ilal utwi marang anggota. Sipate al-utwi al-mamsuhi kang den usap, kang den usap apa al-utwi. Mashul wajhi nomor loro ngusap rai. Mashul yadaini nomor 4. Mashul wajhi nomor 3 ngusap rai. Mashul yadaini nomor 4 ngusap tangan loro. Ma'al mirfaqaini sartane sikut loro. Tartibu nomor 5 tartib. Tayamum, fardune tayamum niku siji niat. Yang kedua memindah debu pada anggota yang diusap. Nomor 3 mashul wajhi ngusap wajah rai. Mashul yadaini mal mirfaqaini nomor 4 mengusap kedua tangan. Tartibu nomor 5 tertib utawa urut-urut. Terus prakteknya ngeten. Iki prakteke tayamum. Oleh arang-arang kanggone. Umpamane teng mriki enten debu, soalnya debune niku kudu suci. Umpamane niki debu. Pun ketok-ketokaken supaya kerikil-kerikil niku umpamane nemplek niku sing kasar-kasar niku jeglok. Mengke terus diusapne wajah. Carane ngeten. Rata. Mindah malih dipun templekaken tapi ampun tempat ingkang pertama wau kudu pindah nggon.
diketok-ketok. Niki sikut jempol diunggah nesik, mengke ketemu pas jempole. Entos terapak mriki ngoten. Puter set. Nah, ngeten niku praktekipun tayamum. Jadi sing diusap cukup rai kalih tangan kalih. Kadang-kadang wis tau krungu tayamum tapi bagi orang awam niku cara tayamum yo napa? Soal maniatu tayamum mimma iku apa niatu tayamum utawi niate tayamum. Niate tayamum niku ya napa? Jawab hiya nawaitu tayamum malis dipahati sunatil mafrudhati. Hiya utawi niatu tayamum iku nawaitu tayamuma. Nawaitu niat sapa ingsun atayamuma ing tayamum. Lis dipahati sholati krana amrih kawenangane salat. Krana amrih kawenangane salat al-mafrudhati kang den fardhoake. Niate tayamum ki piye to? Jare mau tayamum kudu niat. Nggih menika niat ingsun tayamum krana amrih kawenangane salat fardhu. Di artinya nek pun nindakne tayamum niku oleh nindakne salat fardhu. Tapi dengan satu catatan nggih niku dengan catatan tayamum sepisan fardhune ya sepisan. Beda kalau lek wudu niku iso kanggo bola-bali selama mboten batal. Nek tayamum niku ya kanggone dhuwur ya dhuwur. Tingkatan fardhune soalnya niki sesuci dalam tingkatan darurat. Soal mata yajib tayamum mata ing dalem mangsa kapan ta yajib wajib apa tayamum tayamum. Jawab indah faqdil ma'i yaiku ing dalem nalikane kasepen banyu. Wa indah khaufi istimalin wa idza khaufi istimalil ma'i nomor loro lan nomor loro ing dalem nalikane wedi amrih gunakake banyu. Wedi amrih nggunakake banyu jalatan libardin krana adem au maradin utawa krana lara. Wa indal ihtiyaji lan nomor 3 ing dalem nalikane butuh ilal ma'i marang banyu. Ti'ati sahli atsi hayawanin krana ngelai hayawan muhtaramin kang den mulyakake. Kapan wajib tayamum? Yaiku indah faqdil ma'i ing dalem nalikane ora ana banyu. Pertama alasannya karena tidak ada air. Karena mboten wonten banyu. Mangkane darurat. Piye meneh wong wis wayahe salat zuhur napa mboten salat zuhur? Nggih salat zuhur. Lah salat kan kudu suci cara nyucani karena mboten wonten banyu nggih. Cara bersuci dengan menggunakan tayamum niku wau dengan praktek tayamum niku. Ngusap rai, terus ngusap tangan loro. Pas niat ngusap rai niku wau, niat ingsun tayamum krana amrih kawenangane salat fardhu. Niat ingsun tayamum. Nomor kalih indah khaufi istimalil ma'i li bardin aw maradin. Nomor 2 ketika khawatir menggunakan air, khawatir nggunakne banyu sebab adem utawa lara. Nek tambah tak kei banyu tambah kuademen iki engko. Tambah menggigili nemen ora wani nggunakake banyu akhire niku kanthi tayamum. Au maradin utawa lara iku tambah tak kei banyu tambah ndadi laraku. Niku hal-hal ingkang masya niku wonten banyu, masya niku wonten banyu. Sing pertama niku krana ncen gak ana banyu, sing nomor loro niku masya ana banyu tapi dengan alasan sebab sangke wademe kuwatir ngene-ngene utawa sangke lara engko nek tambah larane nemen sak piturute. Niku diperbolehkan tayamum. Ora kok malah ora salat. Arep gak iso wudu mboten. Wa indal ihtiyaji ilal ma'il atsi hayawan muhtaramin sing nomor 3 sebab butuh banyu. Mergo napa? Mergo pertimbangan eneke banyu niku namung saiki iki lek tak gunakake kanggo wudu
iki kengelaan, wong kengelaan umpamane. Iku engko gak kena banyu, gak entuk banyu malah dadi mati. Termasuk binatang. Hayawanin muhtaramin, termasuk binatang. Binatang sing dimulyakaken. Kapan kok gak tak kai banyu, iki engko malah dadi mati. Enek banyu mek saithik. Akhire sing dimenangke teng pundi? Sing dimenangke sing kanggo penguripan niku wau. Sing dimenangke sing kanggo nuruti ngelake niku wau. Kuwatir engko nek tambah rusak. Jadi ampun dipaksa akhirnya menangke kita anggo wudu masih kono ora man banyu mati mbiyen ndak boleh. Masyaallah niku luar biasa. Agama niku luar biasa niku. Syariat luar biasa. Nah, engko wonge lagi tayamum. Senomor maladzi yubtilu tayamum ma iku apa alladzi utawi perkara yubtilu kang batalake apa alladzi atayamum ing tayamum. Perkara sing batalke tayamum niku napa? Lek wudu ana sing batalke, iki tayamum niku ya ana sing batalke. Napa niku jawab? Yubtilu hukul ma yubtilul wudu'a wa ru'yatul ma'i fi ghairi waqti sholati waridatu. Yubtilu bisa batalake ing tayamum apa kuluma saben-saben perkara. Yubtilu kang batalake apa ma'al wudu ing wudu kabeh perkara sing batalke wudu niku ya batalke tayamum. Kaya bersentuhan kulit lawan jenis, tidak memakai satir, gak memakai aling-aling. Kaya ngentut keluarnya suatu dari dua lubang manusia dan lain sebagainya niku apa-apa sing batalke wudu niku ya batalke tayamum. Lajeng ditambahne waru yatul ma'i fi ghairi waqti sholat, dilalah kok roh banyu pas niku mboten wektune sholat kok roh banyu, enek banyu niki. Berarti tayamum masih mau mentayamum niku batal tayamume. Enek banyu. Waridatu lan nomor terakhir niku aridatu murtad, keluar dari Islam niku nggih batalke tayamum. Jadi niku tayamum. Tapi nek tanpa alasan-alasan ingkang sampun dipun dawuhaken Mbah Yai niku wau, kok nekat nglakoni tayamum tidak sesuai dengan alur ingkang wonten, jane ya ana banyu, ora ana alasan apa-apa lara ya ora ana ya kok mara tayamum saenake dhewe niki nggih mboten pareng. Tayamum niku jalur darurat. Jalur darurat kangge nindakaken bersuci sebagai ganti saking hadas utawi hadas cilik napa hadas ageng, wudu napa adus gedhi. Saged. Adus gedhi niki saged dengan alasan-alasan ingkang sampun wonten niku wau. Pun mugi-mugi manfaat, kita tutup kanthi alhamdulillahirabbil alamin wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.